Ya jagat dewa Bathara. Sedulurku kabeh padha mati. Raden, sadurunge kowe moksake anggaku ing kono kenceng kelawan petitku papan dununge Sang Begawan Kesawa Sidi wis karya Basuki aku sampurnakna Raden. Sampun, Den. Jenengan wau menapa mboten mireng? Naga nika wau ngendika menapa? Kenceng petite apa kae Kakang Semar gapurane? Ana ing kono papan dununge Sang Panemban Begawan Kesawa Sidi. Nggih. Menawi mekaten monggo kula dherekaken Den. Leres sapating sun meh rahina semupang ewang aruna kadine trahaning uga rapuh sabdaning kukila ringkani kara sakatar kene tungan ning kelawan pilih panca lawan pepetoking ayam merak manguh remara merabasing kusumaring para paswa Anuman ingkang sowan inggih Sang Panemban. Kowe nggawa apa? Kula mbeta senjata kunta. Kagungane sapa Anuman? Gadhanipun Ratu Ngawangga Sang Prabu Karna. Coba
Aku tak kepengin ngerti wujude Kunto Wijaya Danu. Kagiat risang kapirangu rilang lagi lembet kembet Anoman Nuri Mara Gage matura. Iki karepmu piye? Duh sangwiku. Kula mbeta senjata Kunto menika kula pasrahaken dhateng Paduka. Sik ning ora ndadekake renaning atiku lho. Kados pundi panembahan? Anoman sira iku satriya watak brahmana teko asih kencokan melik kepengin dianggep sekti lan pinunjul kanthi ngrebut senjata Kunto. Sira aturake marang panjenenganing Sun Anoman senadyan to ing tata gelar kaya-kaya sira ora bebela marang panjenenganing Sun. Nanging sejatine ingkang sira belani iku mung rasa pangrasanira ingkang banget kepingin umuk marang sapada-pada. Kowe kemlelet Anoman. Om om aduh malas dening lutira kawang-wang gegono pang sumirat oh sangati panemban kula rumaos kedung jebul saestu lantip paningal Paduka satemah nglela cetha legetaning manah kula lajeng menapa ingkang kedah kula lampahi kangge angruwat raos kongas lan kumendung ingkang tansah angribeti patrap kula ngupaya kamuksan jati kula kedah pripun panemban Anoman Werwaya menawa ing dina iki kadangira tunggal bayu kabeh wis padha manjing ana alam kajatane sabab iku minangka sarana tumekaning satriya ingkang bareng lan kanugrahane Anoman ing dina iki kowe ndak tundung bali ya menyang Kendali Sada. Waduh. Ong sewu lepat diagung pangaksaminipun panemban. Anoman sira aja sinengguh yen to aku mbendu marang si Kapiwara. Aku ora serik, aku ora pegel karo kowe. Mungguh becik alane patrapmu, aku ora mbendu marang kowe.
sapa ingkang bisa ngonceki kejaba dirinira pribadi lan maneh ing dina iki wis bakal cepak tumuruning wahyu Sri Makutarama. Anoman, tugasmu wis rampung. Kowe gage baliya ana ing kendali Sada. Wah, mekaten nggih Panembahan. Iya. Aja kok anggap aku serik ya Anoman. Inggih. Mboten Sang Panembahan. Padhang raosin manah kula. Nyuwun pamit.